tibane kasar napa sing halus? Saiki atema tembangmu apa? Loh, dereng kok. Loh. Dereng kok kenep? Dereng. Cukup apa neh? Tak pilih dunya akhirat niki tibane kasar napa sing halus? Datane. Oh yang keras nyuwune. Ya yang keras. Iya iya iya. Tapi niki wae bar bawahe napa langsung dikerasne nek ngono. Ora apa-apa dikerasne ya ora masalah to. Wancine kok. Ya. Wis wayahe ngono lho. Oke. Apa pamane? Pak Sis. Napa, Pak? Sendang biru. Oh, wow, sampun lho, Pak. Sendang biru. Oke. Lamunan mawon nggih, Mo. Ya, tenang. Pindo samudra pasang kang tanpa wah. Oh, yang ada sekop-sekopnya ya. Sampun Rama. Nah, lagu lamunan ya. Injih Rama. Kira-kira kowe ngaturke pirang lagu? Nyanyi ping 4. Lah ya lagune apa? Lamunan, terus bawa niku wau. Terus lendang biru sampun niki wau kula, terus kalih sunggale malih. Lendang biru ku ora kok tembang nggih lho. Oh. LDR sampun kula wau, terus kalih kidung wau nggih sampun. Aku ora ngerti karo karepmu to jan sirmu piye. Ndak ngerti karo karepmu aku. Rayo dalang iki angel gare tak kok jam. pateni dhewe. Jadi sirmu saiki nembang apa wis? Kowe arep nembang apa Manut wis? mo. Wis. Pun monggo. Oh, sampe lu golek wis. Wis sama. Lho, lha Berarti nembang kula- apa neh? Ya wis. Lho, ya wis nunggu golek wis.